sebut namamu. Aku masih menunggumu bicara. Masternya ikan cupang. Ini rajanya ikan cupang ada di sini, di sini. Kita ditutup dulu. Salam cuy.
cinta ku tetap di sini. Oke, terima kasih. Ambil kuler. Lagi tambah dan barang wis metah 30 dina cepret dadi kufu. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufu an ahad. Wih, datul wujud dadi kufu. Angger wong seneng mabur tanpa sodang, mabur enteng. Iku jengene wong sing wis enteng ibadah, jiwane wis suci, ilang sifat ulere dadi kufu. Nek diterangno teng Quran, wa amman khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Astaghfirullahaladzim, mongkok kau yang nabi asal ini enam yang mursali ngono, di enam yang preman ya pak inggi, tua-tua kok digandani. Kok iso wanahan nafsa anil hawa, wis mo ya uat. Wajah uat. Lo saiki metu sepi sama mak loro kabeh kok, mending ngono. Wis ya umat aku, wis ya umat dandani hawa aku, wis iso nahan nafsa anil hawa, wis semua aku mau berhubungan, wis ora kuat awakku timbang menik subuh kelompon. Eman-eman aku yo, eman-eman mak muni ngono. Eh saiki aku gegere yo muni ngono. Oh selalu Muhammad. Sabato elai lo batine la ilaha il iki nek diukir terus, diukir dan diukir terus. Masya Allah, akhirnya si Romo menyang Solo, si Rumaya, si Lu, sirine sambung kaya lampungnya tadi. Urip mong sirine sambung ring Gusti Allah Taala, lagi disebut urip sebab apa? Sebab di istiqomah li sirine Allah, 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 sumastaqom sambung kaya lampu niki. Akhirnya, urip, ya iku sederhana urip ya niku. Besok nak alam barzah ditakoni man robuka. Orang usah takon Nur Muhammad sudah muncul. Begitu malaikat langsung ditarik, orang bakal nyedaki wong sing koyok mati niku wau. Blas, mboten badhe ditakoni. Wong selala Muhammad. Lah nek uripe rak sambung koyok lampu iki, ya mati lah. Lah kula tak takon niku lampu ngaten niku le urip sebab menten napane, Bu? Enten setrume. Nggih ta, mboten? Lah setrum yo ora ketok ra wong kula digawa sound system ora ketok gunung-gunung ngono kok. Ora percaya kalau kabel tapi ngindaran mod. Ora njeb blas kowe. Lah setrum yo ora ketok gunung-gunung siri niku mboten tampak. Ulia niku teng ngriki ning saged komunikasi kali Kanjeng Nabi siji lan mudal basor sambung. Lah kula iki anak wis mati lampu. Ya ngene dipateni setrum yo mati. Mati lampu. Aduh gelapnya, gelap-gelapan bagaikan siluman. Satu minggu telah berlalu, halah. Wis mati lampu ne. Saya ngomong nek wis timbul sifat lampu ne si Rumaya Zilu, dadine tak jentit. Wis jam setengah loro, kapan-kapan diterusake iso maulid di dalam tubuh ini disebut maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamda syakirin hamdan amin. Hamda yuafi wa yukafi wa mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanaka la nusi sana'an alaik. Anta kama asnaita ala nafsika. Salli ala sayyidina Muhammadin. Sirri hayati al-wujud. سر حياة الوجود والسبب العظام لكل موجود صلاة تثبت في قلب الإيمان وتحفزنا القرآن وتفهمنا منه الآيات وتفتح لي بها نور الجنة ونور النعيم ونور النزر إلى وجهه الكريم. اللهم ارزقنا فهم النبيين حفظ المرسلين إلهام الملائكة المغربين. ربي أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
تفسير الفاتحة. Jadi semua bapak ibu yang Allah hormati, maka tentang siyah dan uniki rati panjang mungkin akeh salai kulo beten sakit tertib mungkin karena kebodohan kulo. Neng kulo berharap sakit mengambil hikmah dan inti sehari ini pun kangge nyelametake jiwa rogo kulo yang kabeh berangkat menuju ring Gusti. Wonten kasar tutur rembuk sing beten ngepasi nyuwun ngapura sak kathah-kathahe. Amin Allahumma billahi taufik wal hidayah wa lahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli alinda iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim iman abada ala acara ini terselenggara atas kerjasama pengurus musola Al-Amin Desa Ploso dan panitia peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Atas nama kerabat kerja pengurus musola Al-Amin Bapak Suwin, ketua panitia Bapak Sutaryanto, pengarah acara Bapak Yoyon Budiono, dan saya selaku pembawa acara Febrilian Hayati mengucapkan terima kasih atas perhatian para hadirin semua dan mohon maaf atas segala kekurangannya. Sampai jumpa di lain kesempatan. Billahi taufik wal hidayah wa birridho wal inayah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus, Mbak. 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 Terus, Mbak.